saka ing Pandulu endah pasuryanmu sliramu sejantung hatiku tansah kelingan esemu teruwal saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali. Nimas bepujanku ojo mlayu saka panyawangku dadya tandha tresna manjenengan pelanging atiku Dimas pepujanku ojo mlayu saka panyawangku dadya tandha tresna manjenengan sejantung hatiku. Luar biasa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis suwe ora tau sowan rene ya, Pak. Ora trimo suwe ya blas. Blas apane? Blas gak tau rene. Lah ya aku ki gumun kok nek mirsani penonton sore iki sing nonton toprak ya rame, Pak. Wong tamune Pak Jali kok ora rame. Kejaba tamune sawangen Pak, ibu-ibu do jejer-jejer do nganggo jilbab kaya nekani pengajian. Angger gratis ada delok. Omonganmu. Iya jajali sedekah bumi ora ora nanggap. Jeruk ae lho apik ngono mesti. Lah iya. Ya Allah, ning aku seneng banget. Mergo apa? Iya. Aku liwat kene iki bendina. Ning tak batin-batin aku kok ora tau sowan rene ya. Ning alhamdulillah dina iki keturutan iso sowan rene, Pak. Terakhir ning isor wit asem. Terakhir ning Sorwit Asem. Iya. Wis suwe banget. Walah ra trimo suwe ya wis belas aku lali dalane ngantekan. Lah kowe iki bendina Saba Rembang, mosok dalan kene kok lali kowe mang liwat ndi? Bingung. Lho, kok liwat bingung? Uter-uteran kaya obat nyamuk dalane kok. Lah kowe mang liwat ndi? Aku metu sumber terus bablas teko sembian ngetan terus teko aro-aro kono balik ngulon neh. Lho kowe mang klantur teko aro-aro kono? Ora trimo kelantur wong aku malah meh dikeki dami wong. Ya Allah Gusti Pak Darani wong ngasak dami. Lah ngono ku nek ancen kowe iki wedi klantur. Lah ya. Wedi keblablasen. Wong saiki jaman ya wis modern. Ngono ku mang njaluk Sherlock dak kena. Wis, aku ndelok Sherlock malah kleru lorong sawah. Lho. Mosok Sherlocke kleru. Liwat kono lho jebule kuburan. Lho sik Sherlock itu berkaitan karo Google. Google iso diarani Google Map. Ya. Iku nek kowe di Sherlock mesti akurat ning gone panggonane. Alah sing ngomong sapa wong aku wis teko kono lah. Maju sithik 500 meter tutuk nggone. Ngono aku terus mlaku neh
Seah rumangsaku Google Map iki ra ono basane kok tutuk nggone. Iya, Kok lagi krungu iki aku? trek Google Mapku Jawa. Boleh basa Jawa? Basa Jawa terus aku teko Taman Lasem kono, Ngasem. Iya. Lho, kebacut ngono. Muni kebacut ngono? Iya, Bali aku terus balik. Bareng balik mlebu lorong. Oh, goblok, lorong sawah ngono. Iki tenan apa ora? Google Mapku delok HP-ku kok ora muni ngono tenan. Nek tak kira iki Google Map iki ya ora ana basa Jawa kok, Pak. Nganggo basa Indonesia kabeh kok. Lah aku basa Indonesia ra patek paham, aku kan tidak bermudeng. Aduh. Lah kuwi iki mbok aja sini-sini anakmu. Lah nyapa wong Ana basa Indonesia kok tidak mudeng. Makanya toh Pak, sampean kalau memakai bahasa Indonesia itu harus kamu pikir pirang-pirang dina. Jadi biar tidak salah. Padha ae ana nek pirang-pirang dina iku basa apa? Lho basane pirang-pirang dina iku. Yo pirang-pirang suwi. Lah makanya itu kamu harus memakai bahasa Indonesia baik dan benar. Lah wis aku terus Nanti kalau kamu salah biar tidak dipaida. iki bahasa Indonesia apa? Iku lho ning guri kono jalannya sangat ngecembeng. Ana basa kok dalan kecembeng. Hati-hati ada legok-legokan dalan di depan ngecembeng ngono. Lha wong jenenge awak dhewe urip ning Jawa. Lah iya. Urip ning gone negeri Indonesia. Nah. Ya kudu iso basa Indonesia, ya kudu iso basa Jawa. Dalem, Jawa. Mbah. Sik, Pak, dalem, Mbah. Nggih. Lagu lama bisa ta? Kemenye. Lagu lama, Mbah. Lah nek lagu lama dak suwi ra nyanyi-nyanyi, Mbah. Mas marhum Didi Kempot. Oh, almarhum Didi Kempot. Penyanyi ndi ta Pak kuwi? Kantor kono. Duh, sik ta iki jalukane Lagune apa, Mbak? anu sing apa ciptaane Didi Kempot. Didi Kempot. Wis 100 saiki Mbah wong bar tak kompo kok. Wis ora kempot neh. Ning Didi Kempot kan wis almarhum to, Pak. Saiki jaga Didi Kempot. Apa? Sumine kempong. Jalukane kok ciptaane Didi Kempot sing wis almarhum. Lagune apa? Alah lagune sekonyong-konyong koder. Cintaku sekonyong-konyong kader karo kowe nini alah ndi jae? Ija ta ora? Lho, Oh, bojo karo lunga tenan, gara-gara Dek? bojo lunga. Lunga? Wis, Aja muter-muter nek gejegorgot kok. bojo lunga. Wah, lah bojone dadah. lunga. Ya Allah, jalukane sekonyong-konyong koder karo Bojo gara-gara bojoku lunga. Sekonyong-konyong koder ciptaane almarhum Didi Kempot. Bojoku lunga ya citakane Didi Kempot. Ning kan wis meninggal, Pak. Lah mulane bojone lunga Didi Kempot mati. Sejane kok mati kenapa to? Tan mongko almarhum Didi Kempot iki jek enom lho. Ya pegelen iku lho. Lho, pegelen lah apa? Maune rak nyiptakno lagu bolak-balik. Iya. Terus saiki petani dadi tani. Lah angger nandur pari tukule suketeki. Mulane terus kuwemeng bareng kemeng bingung bojone lunga goleki ngubengi kutha ngantek 1000. Dadi perkara keselen Keselen menawa ngubengi 1000 kutha. Terus golek obate perkara nandur pari tukule suket ketek Alah-alah angele suket teki. ya suket ketek Sing parah ana neh. apa Menawa mikir gara-gara bojo lunga iki mang. ndak iya no Mbah Menawa iya menawa. bojo lunga piye wis suwi pun suwi Mas Anu rondo mbah jenengan. Rondo, Pak. Kowe gelem apa ora Pak ngrabeni, Pak? Kowe nek gelem ngrabeni mbahku tak pangestoni, Pak. ya kowe langsung cepak cepuri Loh, lah kok langsung cepat cepuri ya gene? aku untuk Mbah malam pertama gak modiar aku Lah kok iso modar masalah apa? susune wis kedaluwarsa Aduh toh. Ana susu kok kedaluwarsa. aku mang delok wis tak yangen karek nyukili bloko Iku wesi apa kok susu kok tayengen niku? diguyoni gen awet tuwa Ben awet lho awet 6. iku wis tuwa Oh iya lah ya. yo ben awet tuwa Ya sehat, amin ben panjang yuswa. aja-aja kene panjang yuswa engko nek batene bature do mati ndekne urip dhewe
Kediawan Iya, yo iya. sepane. Ya maksudnya iki Yo sak candake ngene lho. diwenehi umur sing dawa sak kecandake. Ya wis pokoke ngumumi ya Mbah. Kancane mati melok mati ngono lho ya Mbah. Ya ya tenang ae tenang. Ora apa-apa wong mbahku nek guyu Lah nek apik. kowe mau untuk milih Milih. cara pilih-pilihan pengen mati sumben apa mati saiki? Ya nek aku ya pengen mati somben. Lho, kowe nek mati sumben sedeng wong entek ora ono sing ngubur kowe lho. Yang genah malah aku untuk wajib pirang-pirang. Lah nek wis gak enek wong blas, Kene wae takon ngubur malaikat Jibril. ya mati ora iku gumantung ngersane Gusti. Ya Kulo nek nafsi wong. daikatul maut. Ha iya. Apa Maute. kok maute? Kulo nafsi daikatul maut. Aku ya roh maksudnya. Apa? Kul kuwi kul glondongan nafsi kuwi mangan maut kuwi mati. Sapa sing ora percaya nek nguntal kul glondongan mrih bangka. Oh, lah wong edan. Lah cek edan iku. Kulo nafsi daikatul maut iki samumbarang apa wae sing manggon sak ngisore langit sak dhuwure bumi Ya. sing kedunungan nafas kuwi bakale maut mati. Ning aku ora ngara iso mati. Kowe ya mati, wong Ora kowe ya iso. menungso lumrah. Tapi gak iso wong KTP kowe saumur hidup. Iku Ora mung ngara mati. iku mung tulisan tegese seumur hidup iki KTP-mu berlakune seumur hidupmu nganti kowe meninggal. Tapi aku gak iso mati wong ana tulisane kuluna sindai kotul maut wabil khususon Muhammad bismillah sendor alhamdulillah. Wayu, jenengmu sapa? Muhammad bismillah sendor alhamdulillah. Tambahi Mbah apa? Al-Fatihah. Mah kok nek diceluk Pak Nggoiril malah. Jeneng kok apik men. Wah, wong Oh. aku jenengku wis jarene wong kaya ngarani Asma Kinarya Japa jeneng nggawa kekarepan. Ngono. Kaya panjenengane sing duwe gawe duit duwoje. Duwe Duwoje. apa karepe? Duwoje iki sing duwe gawe Pak Jali karo Mbak Jum. Oh, Pak Jali karo Mbak Mbak Jum. Jum. Wah, Jum. padha jene ya, Padha Pak. jene Jali Jum. Jum. Mergo Jali iki saka tembung ja karo li. Ja karo Li. kepanjangane. Jali. Lho. Kepanjangane Lah iya kurang dawa. Iku wis dawa lho. Ngantek nglembreh. tek ketek. Apa nyuk munyuk? Oh, lho. Aku anakmu mosok mbundang munyuk, Lah aku Pak mbondang kethek, anake munyuk. pakne kethek. Lah bojom gorila. Maksudnya iki Lah iya. artinya kok Pak ora Ja. kok kepanjangannya terus mbok dawakno iki ora. Jali. Jali Ja karo li. Ja itu artinya apa? Li itu artinya apa? Ja. Ja. Janjane iki lho Pak Jali. Oh niku sing ngagem Nggih, songkok Pak Jali. niku nggih. Halo Pak Jali. Selamat sore Pak Jali, simbah nuwun terima Asline kasih. gak wong kene lho. Asine wong ndi? Tangerang. Sik ah. Asine Pak Jali Tangerang. Tangerang Jawa Barat. Iya, kowe gak ro lagune piye? Lagune we. Ini dia si jali-jali. Wong edan. Iku lagu Jali-Jali kok iso. Lah iya. Ya beda wong asma karo lagu Oh kok. iya iya lali aku. Nek Jali-Jali ya ancen ya kok Jawa Barat. Mbak Jum jare penak, Mbak Jum jare penak. Enak sekali ngono. Gregeten ae aku. Jali. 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 Ja artikulasinya apa? Li artikulasinya apa? Ja. Ja. Jajah desa Milangkori angger desa mesti ngenali panjenengane. Duh, ngene iki lho aku sewenengku karo sampean ngene iki lho, Pak. Kowe iki nek disawah asline ketoke goblok kok, Pak. Goblok. Ning asline. Wah pekok. Lho. Asine pinter. Aku iki mbok anggap kaya ndok sing ora dingkremi piye goblok. Lah nyatane Jawa ya iso ngartekke. Ya iso. Apa mang, Pak? Ja. Ja. Liyane ae ya. Lho, kok liyane ja mau lho apa? Ja. Njajah desa kabeh ndi wae mesti tetep kenal panjenengane merga katitik tamune mbruwenge. Dulure akeh. Dulure akeh. Srawunge apik. Heeh. Iku ja. Ja. Sing li. Nek ra percaya tiliki. Lho, Mesti duwe ndekne. li. Nek ra percaya tiliki mesti duwe. Mosok aku mbok nilii. Jajali. Maksudnya li lho apa? Lah iya. Kok angger kabeh
duwe Li tegese lingkungane kiwa tengen melu nyengkuyung panjenengane duwe kajat walimatul khitan utawa netake putrane. oh ngono Wah iya. iya cocok ya lah saiki garwane Mbak Jum. Jum Iki lagu India lho. kok India Jumpa seae. alah tumpas ae kok jumpas ya Jum saka huruf JUM aja tutupno jenenge Jum sapa moh aku. JUM JUM. J C jujur piyayine mulane ramokal omah-omahe dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. amin U umum kanggo menungsane utawa piyayine mulane dadi keluargane sing sakinah mawaddah warahmah. M Angger sasi nglakoni. ladalah M angger sasi nglakoni. iku lak bojom Bojoku wis ora angger sasi wis gak M pendara. iku lak wong wedok-wedok M angger sasi ora M prainane wong wedok kok gething aku maksudnya iki M hurufe iki artine apa M M membahagiakan seorang suami dan anak-anaknya menjadikan keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. amin Anake kabeh sapa kok jenenge? sakinah mawaddah warahmah ta Lah terakhir nek ra sakinah mawaddah warahmah iso nanggap toprak. Ora iya iso. ya sarana kowe ditanggap Iya. mbok dongakno sakinah mawaddah warahmah keluargane Apabe aku muni kono wedi anak ya menjawer. waduh iki sing ditetak Iki asmane sinten bagus asmane? asmane sapa ta Pak Siapa le? Jenenge siapa? Asnan. sapa Jeng? Asnan. Asnan Salim Riem Asnan. As iku remi menangan. alah wong edan ngartekke kok malah teko judi itu pekat penyakit masyarakat ndak boleh Sing ngomong sapa? kaya kowe kulino judi aja Lah aku gak tahu nomere wis tak ilangi, aku ora tau tombok nomor. alhamdulillah niki lho Pak Bu bapake kula biyen panci tukang tombok nomor tombok Ja. togel Ra tau. saiki wis ora tau tombok Gak tau tombok lho wong aku bakule. aduh malah Mbok nemen tombok gak bangkrut. kok iso iku jenenge ya malah nemen kok iso Asnan. asmane Asnan. Asnan As pokok persoalan. Asmane utawa bocahe bakal kuncara nek manut karo dawuhe wong tuane muga-muga dadi keluarga sing sakinah. alah urung rabi kok sakinah meneh kok iso itu as Nan nan nanti akan tercapai cita-citamu kalau menjadikan anak sing soleh berbakti kepada orang tua manut miturut apa dawuhe wong tua bapak lan ibu. amin amin Iku Mas amin Asnan, berbakti makasih. karo wong tuwa Jih. kesuksesan Ditanggung mergo jenengan. ana ning gone tangane wong Oh, tuwa jelas. anak nek ra gelem bekti karo wong tuwa ra gelem sungkem karo Ora wong sungkem tuwa karo wong tuwa. tak kirae uripe ra bakal mulya Ora bakal mulya. lah iya Wah. muga-muga Nggih, sapa adik sing tetak Dek Asnan. dadi bocah sing soleh iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa Amin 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 amin. sing pungkasan Sing pungkasan asmane Asnan. Asnan Nan. as karo nan As karo nan. lan nek nan Nantikan hidupmu akan lebih baik kalau manut dawuhe wong tua. Lu ngalehna aku. amin amin Aku lalinan. Ya Allah, alhamdulillah. Ya Allah, Alhamdulillah. alhamdulillah. Al-Fatihah menjadikan naungan hidupmu untuk berjalan ke lebih yang terbaik. ngawur ya cocok lho Hamdu. Kowe iki lho ngomong apa? Ngomong apa? Asaku ijeh tunggale mang. ngono kaya ora niteni suarane Gak pate aku dekne cul bojone nom suarane maleh kok. suarane piye Semriwing. oh akibat bojo nom ki ya ngono Lah aku nek mbok kon nabi karo mbokem. Ya Mbah. ya nek ancen ki ra gelem rabi karo mbokku iku ya golek sing nom ta Aku mulane gwething zaman saiki karo zaman biyen tak pilih zaman biyen. Zaman Pak Harto. Zaman Pak Harto aku tetep milih zaman Pak Harto, Bos. Lah iki zamane Pak Prabowo. Gak seneng aku seneng zamane Pak Harto biyen. Prabowo pembangunannya luar biasa. Percaya aku, Bos. Lah iso. Merata, percaya ora perkara hal pembangunan aku. Lah perkara apa? Urip. Lho,
Lah nek urip zaman Pak Harto karo zaman Pak Prabowo ya penak Pak Prabowo no. Nah aku ya seneng Pak Harto bos. Aku zaman Pak Harto isih enom. Zaman Pak Prabowo wis tuwek wegah ngono mana. Lah bojomu. Bojoku malah toyuk-toyuk karo mbae meh imbang. Nek ngono aku milih zaman Pak Prabowo. Iya wong bojo enom. Zaman biyen bojo mbok nggiatno. Saiki Wong ono ae jenengan niku. Ngene lho Mas, aku Nggih. iki lek matur alhamdulillah muji syukur. Nggih. Suwe ora jamu meneh godhong telo. Terus Alhamdulillah suwe ora ketemu, iki ketemu maneh kalih Wahyu Manggala. Amin. Kangen mboten, Bu? Kangen nggih. Kangen tanggap terus toh Bu. Di agenda to, Bu. Agenda. ora tau man ngono. Apa? Ora tau man jare. Lah wong le panjer sesasi ya ora Yo gak uman, Bu. Neng alhamdulillah 2026 sedekah kabumi Kedung Watu. Iki Siap. mesti nanggap iki. Ditanggap Wahyu Manggala ditanggap dulur-dulur Kedung Watu. Tanggap wong kene 2026 bos. wis dipanjeri. Alhamdulillah dongaku dikabulno. Dongaku ya dikabulno. Kowe kok ndo epiek iki ana apa to jane? Lah iku sampean ngendikake nek alhamdulillah 2026 Kedung Watu sedekah bumi nanggap Wahyu Manggala. Nanggap Manggala. bekti kuncoro. Oh, alah tiwas seneng. Boten. Oh aku tiwas ebyek. Ebyek iki apa to? Cak yo Nanggap Wahyu Manggala. Nggih. Mergo wis panjer Pun. ket tahun 2024 26. kae kok. Ah nggih. Mulane matur suwun banget. Panjere 2024, Bos. Lali ta ora? Lah ora wis tak jadwal. Oh nggih, siap. Mulane bakal aku lali. seneng saged bersilaturahmi suwan wonten Kedung Watu meneh. Stop, jangan teruskan nanti Stop. bisa kecemplung yang ngecembeng. Stop. Ulangi kata-katamu koyok penjenengan Mbak Jum dadi guru. Ayo coba ulangi lagi. Lah nek guru ki ya pancen kaya ngono. Heeh. Mulane paling penak iki pancen duwe bojo guru. Biyen aku dalika duda, Mas. Iya. Cita-citaku Kowe tau juga piye, Bos? Tahu piye? Oh gak langsung pegatan entuk ngono. Tahu duda barang? Tahu iya tahu Joko barang tahu, Bos. Apa lahir langsung rabi, Bos? ora ngono lho, jal iki aku kok suwe-suwe kok gregeten karo kanca-kancaku lho. Masa kok wong gregeten? tau duwe bojo terus ora duwe bojo kok ora duda barang. Lah kok iso dadi duda ini perkarane apa? Piye, Bos? Ya takon bapakmu kok malah takon aku. Bojone gondol kancane ngono kok. Aku wis wong jujur malah mbok takoki terus. Lah kok iso dicolok kancane masalahe? Ndek ben tak limpe ora kenek malah dipek. Malah dipek wong guwetun ku ora umum. Gayam kaya dikarepi. Loh, padha tapi beda keyakinan maraya. Kok beda keyakinan kowe Nggih, Bos. Islam kono Kristen. Mboten, Bos. Lah Apa kok kono beda Kristen kue Islam? Oh, gak. Lah kok beda keyakinan? Keyakinannya beda, Bos. Aku yakin gelem, kono yakin gak gelem, Bos. Masa? Beda keyakinan. Mboten wis Nggih. anu nanggap Alhamdulillah. Wahyu Manggala matur Nggih, suwun sanget spesial dulur kula lanang Nggih. Pak Jali. Mas Jali. Matur suwun nggih. Iki sampean wis ngawali meneh Wahyu Manggala sowan mrene. Ngawiti nggih. Oh, Tapi nggih. alhamdulillah juga nalikane kula teko mang ya dulur-dulur kene jujur ya isih do kangen karo Wapal, Bos. awake dhewe. Nggih, mbok Lah aku wapal. omongan kok mbok salahno ki jalarane napa? Sampean baleni le ngomong. Hah? Elon-elon. Jajal. Alhamdulillah. Alhamdulillah tahun anu sesuk sedekah bumi Nggih. iso bersilaturahmi karo dulur-dulur Kedung Watu. Loh, kok silaturahmi mang silaturahmi ya Bu? Iki lho seksine enek. Apa? Sampean mang kondo alhamdulillah tahun 2026 Kedung Watu iso nanggap Wahyu Manggala tegese iso silaturahmi ngono. Siapa ngomong ngoten? Kowe iki, Seksine aku. kowe iki wajan menungso kok ana sing kaya kowe. Ngono ku dadi batin apa? Ya ora ndungu nek kene tak batin.
ora usah mbok cetakno wis do ndungu. Aku ya krungu, Pak. Krungu apa? Jane Dik Mogol mang arep muni silaturahmi ning kleru silaturahmi. Aku wis ngerti. Ning aku mbok kon nyetakno silit gak wani. Dagelan kok muni silit. Wong aku tak batin lho. Jadi kowe gak wani muni? Ora wani muni silit. Isin-isine wong. Wah, cangkem kaya bluto. Lho, kok Ora kaya muni bluto? silet kok muni silat. Lho, omongane Mogol mah lho. Lah iya. Pisanan nek silaturahmi ta? Kono dak mak pisan lah kowe grendek kaya tawon. Lah aku ki nyontoni lho. Nyontok kok aki nek sitok wis. Lah iku pirung-pirung dak kentekan bahan ya, Bos. Lah kok ya mbok cetakno kok. Anak kok karo bapak kok padha ae. Lah sampean iki sing jalari. Rohmi. Lah ngono lho. Nek gak iso muni bisik simalat apa meneh Bos? Silat malaraturahmi iku wis sonjo sinonjo ngono lho, Bos. Lah nggih. Ah, wis muga-muga tahun 2021 iso sonjo sinonjo ora usah silaturahmi. Aku wis ora iso aku wis. Nggih, matur nuwun. Nggih. Simbahe mang ngersake lagu apa, Mas? Gara-gara bojo lunga. Nah, Waduh. Sing nganu apa Mas? Iso. Iki emang lagune apa? Gara-gara bojo lunga. Malah golek liyane akeh. Iki lho, Mbak. nah iki lho Mbak cocok gara-gara Mbak, bojo ini tipe lunga. wanita setia. Mulane bojone lunga ndekne direwangi gak rapi, mergo gak enek sing gelem. Ya, Mbak. Sing penting sehat ya. Iya. Gara-gara Bojo lunga. Gara-gara bojo kulu. Yang bojo kulu mah. Kayak iso tenan ta lho, Cong. Aku ora patek yakin karo pemusik saiki aku. Jajal sing nyanyi anu aja kowe ah. Jajal. Sinten? Wae sing nyanyi jajal. Ya Kurang dhuwur. ora enak belas to. Jamu. Lho kok jamu? Gara-gara bojo lunga. Sing ngene iki lho. Piye le pisanane le? Alah pisanane iki mlebu kamar lawange terus dikunci. Lho iki ra nomeh PK kali onggo. Wong kok pisanane ndek sithik. Gara. Kurang ndek. Gara. Ndek sithik. Hei, Lah dalah. gorokanku nemplek gulu. Ora ngono sing cocok. Nah, iki. Gara-gara Kesenatan pemeloni urip pisan aja digawe bingung penting mlakune golek rejeki gara-gara salatullah. Mas, sing nika lho aku iki jajal jenengan. Iya. Gara-gara bojoku lunga, awak iki tambah nelongso, turu ijen tanpa kanca, awan bengi nandang rasa. Lolole. Penak Lolole. jajal kowe. Gara-gara alah gara-gara iya le Bos. Ayo anu ta. Ayo Bos. Gara-gara bojoku lunga, awan bengi Iki. tambah Nelongso turu ijen kan duwe kanca pancingan susah urip sing prasaja ya cong. Oh ala cah musik matane dalam saya ya kaget aku. kowe nek tak apa-apa ki tak rabekno karo Manohara kapok. Kenal lho Bos. Ana apa? Musim ketiga tidak usah pakai kasur. Musim rendeng sudah dicawisi kasur. Lah kok saged. Lah iku iso membaut. Ayo kowe yo. Sprinter. Gara-gara bojo lunga. Gara-gara Ayo to ah cepet.
Gara-gara bojoku lunga awak iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca halah tengi ngandang brantah lho Mas iku ana kabel bukaan ta ora iya nek kabel bukaan tulung isolasi ya Mas gen ora nyetrum trae wong musik iki gedeng karo aku kok Bos Ora pas belas. awas kaya aku pengen nampa campur sari tak ijeni dhewe ya apa timbang nampa rugi Ora apa-apa. ana campur sayuk sak berayat iku ame do ngerampok Tapi kan kanca-kanca do mergawe. Bos anggota sing gak melok ndek renek melodine Aki sero, Ari gak nganggo melodi musiknya dikei melodi dhewe model ya. Borongan tahun 2026 Arjuna Mijono lho, Jong. Mijono Avanza. Gara-gara bojo lunga. Iso tenan ta ora? Kowe iki sing nyanyi ki aku ora iso ngiringi ndekne. Ora ngara iso, padahal aku wis penyanyi sing urung ana roh blas. Trae kabeh do rese kok. Yo. Jo ketak-kete kowe. Tak antep watu. Watu-untung. Lho kowe nek menawa nek gundul ini iki kono wedi. Jajalan. Semriwine. Aja engko nek di Ya. jupuk asa. Lah iku lho. Kawitane maca bismillah. Mulane campur sarimu ora payu lele. Wong angkatan loro kok ora padha iki. Musike dilarasno pelok songo karo kowe mengorjen. Raga. Sapa ngerti sok campur sarimu payu 6 juta. Aja gelem aku nih. Cara campur sari ya tak pengen nggawa cah-cah iku. Ayo, monggo. Nggih. Gara-gara bojo lunga awak iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca wayah nambah rasa. Kowe Bojoku lung sesuk aku dilirik tukang ngerti. 3 tahun omahku gedang mobil merah aman sagentong ladang sawah telung enggon carane bos nek nyanyi kan kaling-kalingan saka pengkhianate tukang orjen lho. Aku anggere wis apik-apik terus diselirengno tukang orjen. Peling apa ta? Okon nyanyi apa? Bapak bro kering ngantek kecemplung peceren ya gara-gara dekne. Apa kok bocah kok jan Ya apa? Jaran. Waduh. Tak jarak kowe gendeng guyu. ayo monggo ayo selak sore. 3 tahun bojoku bali tak tetoni jare mung cuti ora gelem tak cedhaki tak sawang penegodi Kok bar ngeden kok bar ngeden uripku iki. kok bar ngeden iki po arep lairan mau piye Terusane lho, Ge. kok kebangetan uripku
Lah kenapa kowe? Nek telek. Oh, ya isih. Iso takon kenapa kowe? Lah kowe kandha dhewe kok kebangetan uripku. Lagu. Oke. Bener nek kowe iki digarapi tukang orjen iki. Aku dikeloni Joni terus. Derani mboko, aku asam wanita murahan. Kok kebangetan uripku, aku kangen kowe mlayu. Yo mlayu ah wong aku lanang. Oh alah telek. Angel menwarane. Kok kebangetan uripku. Aku kono mas ijek ketok gara-gara bojoku lumah. Jaluk pekat dirapi londo. Lah ngono. Nek aku nek mbok pedhok-pedhok lah cung. Goro-goro bojo kulimo awak iki manungsa turu ijeng tanpa konco kaya penginan dan rasa bojoku lunga menyang Hongkong telung taun omahku mobil mawang emas segentok ladang sawah telung taun bojoku bali tak takoni jare mung cuti ora gelem tak cedhaki tak sawet tegedi kok kebangetan uripku aku kangen kowe mlayu kok bojoku jaluk pekat dirapi cino gara-gara bojo lunga sampun Seneng, Mbak. Ya Allah, seneng banget. Iki Alhamdulillah. ana dulur-dulurmu Mak Pesek, Sih, Mak Mbak Pesek. ibu keluarga besar Ambang Kota. Mbak Buami terus Yang siji sangat terkenal. ora usah disebut siji. Gak usah. Mbak Sering Manohara. menduakan itu. Hara Nderek nyekar mboten? Duh, neng di bos, kuburan di. oh alah telek Lah jarene nyekar e. bola bali kok bingungno kancane lho Bola bali alah kok iso nyekar iki nyanyi ora kok nyekar ning kuburan kok iso Nyekar berarti nek nyekar Apa? kudu nyanyi. Pupuse nelongso. Oke. Ya, ya. Apa Mak, iki? jenengan tak aturi siji ya. Iki ana Engko bengi siji ya, penggemar Mak. setia Wahyu Manggala tak aturane. Andini Ndek, kali-kali nyanyi ngono lho. Kelas piro? Pupusing nelongso monggo ya. Aku kelas 3. pupuse Nelongso. nelongso wes ning kene ae panunggone kene Berkah NBS Yusona Gossip Produksi Matane asik RHS Production Jaman-jaman Jumati. makasih kenang opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menteng kowe liya apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir sego terima kasih
Jabang wong. Aja ngono apa? Iku lha apa Iki ngono? mau bertajian asem mlayu rene. Oh, iya. Aku malah sing tak anu nuwun sewu jeng Manohara. Ngowangawe iki mang ra rumangsa. Iki nyanyi Mak Ginah. Rumangsaku ra ape nyenengi Joni, jebulane malah Miran. Lho, Sampeyan ngerti piye? apa Mas? Manohara iki tambure yoga. Lambene. Mangke dalu nggih, ditambah malih lakone ben tuntas. Matur nuwun ben-ben Pak Yu Manggala ingkang sampun rawuh. Sedayonipun. Apa, Mak? Nggih ning sebelah Nggih, Mak, nggih. Nggih, Lantas mangke nggih, Mak. nggih. Iki uga Chandra Official lho. Oh nggih Mas Chandra. Wah, luar biasa lho di sore hari ini. Watah sing nyotek niki. Oh, oh, oh. WMR Budi Batak Liting, Kantong Channel, Chandra Official, Jaman Jamin, RHS, Projection, Jumadi Lawal, Jumadi Lahir, Jepruah, Mas sapa? Damin Agi. Lakone ben tuntas. Oh, nggih. Panjenengane dulur lanang. Nggih. Yuk monggo Monggo, ditoke monggo. lakone monggo. Iwas beneran aku bisa ketemu kuwi ana papan ki. Rono Pawitrat. Aku pengen tak apa bener kowe wis wani mateni pulunan Kualiandoko? Ora tak selaki pancen aku sing mateni Kualian. Satenane pulunan Kualiandoko iki apa lho? Mergo dhewe ini salah wis wani nyenengi karo anakku Mladisari. Nyenengi tresnane kawan anak. Iya, Degripik. Tak kira pulunanku iki ora kleru mergo apa? Anakmu isih prawan, pulunanku iki yo Joko pas yen padha-padha tresnane. Klerune kepulunanmu mergo kepulunanmu melarat wani nyenengi karo anakku Mladisari. Aku iki wong sugih, ora pengen duweni mantu sing melarat kaya dene Waliandoko. Saiki aku wis ngerti. Iya, dupe pulunanku wong ora duwe. Kowe wong sugih, njur kowe rasa rujuk. Yen pulunanku entuk anakmu nanging kowe wis duweni utang aku. Utang pati kudu nyaur pati. Mula saka kuwi, iya, aku ora nemake patine pulunanku Waliandoko. Yen pancen kowe ora nremakne, ayo pepitungan lan aku. Ayo, bos, bos. Kayak selalu. Woi, kenapa? Lupute apa dosane apa? Muridku ngripik nganti mbok pateni. Ki gedhe ngripik menika wantu mejahe kalian pulunanku Waliandoko. Pas yen ki gedhe ngripik menika mati saka tanganku. Oh, kowe nrimakake. Nggih. Bab patine kapulunamu si Waliandoko. Nggih. Pancen kabeh sing perintah aku mergo apa? Waliandoko bocah nom sing kurang ajar. Ngerti yen Mladisari iki calon bojoku. Kok dijamah padha rangku-rangkuan. Ya kuwi perkarane. Oh, dadi perkawis menika panjenengan apik bojo Mladisari. Enten iki mawon. Yen si gedhe ngripik menika mati saka tangan kula. Panjenengan ajeng napa? Aku uga ora trima. Ngenani patine muridku ngripik. Yen panjenengan mboten trima, sisan gawe kula badhe mangsa kajian ing kraton. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Kok nganti padudun karo Sunan Kudus perkara? Nggih. Ki menapa ngantos kula nika padudun kalian Kanjeng Sunan Kudus. Sunan Kudus menika mboten nrimaken bab patinipun Ki Gedhe Ngripik. Ngripik mati perkarane apa? Perkawisipun Ki Gedhe Ngripik menika pantun mejahe kalian pulunan kula Waliandoko. Patine Ki Gedhe Ngripik niki tokoh saran kula. Saiki layone Waliandoko wis dipetak apa durung? Dereng. Mriki mulih. Oh ngaten monggo.
Waalaikumsalam. Monggo Kanjeng. Lagi kebangetan Kanjeng Sunan. Yoga lanang setunggal kemawon. Mungkin pejah. Ya sing mati ya ben mati mbok menawa wis ginare saka pepesten. Mula sok meneh kuwi kena tresnani. Apa sing dadi duwekmu kuwi aja nganti kebacut. Kena tresna kebacut nanging mung mligi. Siji, tresna marang ngersa dalem Allah taala. Ya mergo yamene iki sing keduk kubur kon leren dhisik. Niki pun sonten. Ayo mesake. Oh ngoten nggih nggih. Kanggo cagak-cagak lek aku tak ndongeng ya. Ngaten nggih. Tak cuplekake nalika ana ing Bintara Demak arep yasa masjid. Kabeh para ulama kapasrahan prajek siji kalebu aku. Mergo aku ora iso negor kayu sing gedhe. Aku mung nglumpukke tatal. Nalika aku bacok-bacok kayu ora ngerti sangkan paraning dumati ana kewan orong-orong kena petel sak temah orong-orong mati pedhot gulune Mesakaken nasibe orang-orang. Lah mergo mesakake kuwi orong-orong tak sambung ndase lan gembunge nganggo tatal tak suwunke sabda dalem Allah taala kun fayakun satemah urip orang-orang Mau Yo, Maria Sopo. Wis urip. Tujuh Kanjeng Sunan. lho Kula matur nuwun sanget Kanjeng Sunan. matur nuwun ki aja karo aku Ha nggih. ayo Ya aku karo sinten? aku mung sak derma lantaran iku mau dedongengan kok ora jeneng aku nguripke anakmu Paliandaka ki ora. Ini nyatane anak kula sakit santele. Imbok menawa durung garise pepesten. Ngaten nggih. Le Paliandaka, Kula njung Sunan. dadi bocah lanang perkara seneng bocah wadon wae tok rewangi ngorbanake nyawa. Sajak aku mbiyen nalika isih enom, seneng bocah wadon tak tembung saka ngrep ora entuk, tak limpes saka mburi. Jenengan niku pripun Kanjeng Sunan? Kanjeng Sunan. Ana apa meneh? Angge anak kula wali Andaka niku pejah. Sakniki saged gesang melih. Lho kok panjenengan ajani ken nyolong Mlati Sari. Mongko pejahipun anak kula niki saking tangane gribek. Aku kira ngajani, aku mung nyeritake lelakonku. Tur meneh. Lah sing arep mateni anakmu Wali Andaka ya sapa? Nggih Ki Ageng gribek kok. Gribek wis mati. Ya, saestu lho. Iki lho sing mateni. Nggih, Kang. Kamu kebo kenanga. Dadi kowe sing wis mau. bukan pati saka tangan. Ayo matur nuwun ya Di. Kula Kanjeng Kenapa? Nggih, Kang. Ora usah mikir anakmu Wali Andaka bocah wis gedhe. Sing dipikir sing ana njero omah iki wae. Kebo kenanga. Injih kula, Ros. Kowe arep meleh-melehke Sunan Kudus. Ki tangeh nganggo lamun. Yen dina iki sebabe kowe bisa meleh-melehke Sunan Kudus besok yen ana lakon kebon danu ngamuk. Nah, syarate kowe kudu duwe turun. Mongko bojo wae kowe durung duwe. Niku ngantos kula niki dados Joko Tuwa. Mboten wonten wanita menika ingkang saged cedhak kaliyan kula. Napa menika kula kelampahan gadah bojo. Ibarate kowe duweni wiji kali golekake kurungan kencana sing bisa nurunake calon ratu ing tanah Jawa. Lajeng sinten ingkang purun dados kurungan kencana kula. Yen kowe gelem rabinen anak. Lho ndi anakmu ndi? Lah niki Iki Merang Sari. Merang Sari kepurunan kula piyambak. Ayo ngkari kowe gelem apa ora? Nek ora gelem ben dirabi wong liya. Nggih, dari kula niki purun-purun kemawon. Sedaya kala wau gumantung kalian Merang Sari, purun apa Nggih, mboten? kowe gelem ora? Pripun, Mbok? Nek ora gelem tak entokno candune lho. Nggih. Yen saiki kados ngaten nggih mboten napa-napa kula purun kok, Bro. Ora apa? Nggih, Nggih, sampun. ngene.
golekno dina sing apik ndang dijabno ben ora kumpul wedhus. Ngaten nggih, Tegese kumpul kebo. ndang dijabke bendang resmi ya. Sawetara njaluk pamit. Assalamualaikum. Sampeyan ya wis ngerti dhewe. Yen Mirangsari gelem mengkene bakal tak pek bojo. Iya. Mergo geleme Mirangsari iki ra aku durung duwe durung nyambut gawe. Nggonku nglamar mengko nganggo apa? Mula aku njaluk pamit dhisik. Aku bakal cepat-cepat ubah rampen kanggo nglamar Mirangsari. Ngono ning aja suwe-suwe lho ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki kabare Kang Londang. Kantuk pangestu panjenengan. Sehat walafiat. Alhamdulillah yen padha sehat. Estunipun wonten wigatos menapa Kanjeng Sunan? Aku tak takon ya. Nggih. Sing jawab sing jujur kanthi suci ning atimu. Nggih. Jane kowe iki kok betah ning alun-alun Demak Bintara. Ngono iku kowe nek lesu terus mangan apa? Kok perkawis mangan iku mboten kula pikir. Ketemu kodhok nggih kula pangan kodhok. Astagfirullah. Ketemu telo nggih kula pangan telo ingkang baken saged nggih ganjel weten. Lah kowe iki arep ngopo kok ora bali-bali ning Semarang? Napa sebabipun kok kula niku mboten wangsul teng Semarang? Jalaran rikala semanten kula dipun janjeni kalih Kanjeng Sunan Bonang. Dijanjeni apa? Selapan dinten kula badhe dipun tedaken makome Guru Agung Syekh Siti Jenar. Lah wong perkara kuburan kok mbok rewangi ora bali ning sampeyan niku kados pundi? Kula niku ngrumaosi bodho dipun pinteraken kok. Napa nggih awon menawi kula kepengin ngertos alang ujure batange guru kula rak mboten. Ngono ya becik nanging. Nggih. Anggonku ketemu marang kowe iki mau. Nggih. Rak napa dawuh? Nggih. Kersa dalem Kanjeng Sultan. Nggih. Sing supaya gusah kowe saka Demak. Sampeyan iki nak ngendika sing sae ya. Kula niku mboten pitik ajeng sampeyan gusah. Tak singkirake balik ning dangkamu. Ngaten nggih. Iya. Mun dados sumpahing ati kula. Taunana windanana menawi kula dereng ngertos makome Guru Agung Syekh Siti Jenar, kula mboten badhe wangsul wonten ing Semarang. Yen ngono tak rudo paripeksa kowe. Kula nggih wani karo sampeyan. Jan padha-padha iki dari Bismillah. Allahu Akbar. Arep musara lontak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik cah iku ah. Nggih, kula niku nggih gumun liyane niku ndak boten wonten. Londang, Nggih. kok nganti gawe geger ning Demak iki. Estunipun sedaya kala wau ingkang klepat niku mboten kula. Nanging tiang-tiang saking Demak piyambak ingkang lepat. Jalaran menapa? Kula niku namung kepengin ngertos makome Guru Agung Syekh Siti Jenar. Lho ewondene kok dingel-ngel. Lah yen mung perkara kepengin ngerti makome gurumu Syekh Siti Jenar. Nggih. Lho kok ora nemoni aku ket mau? Lah anak kula niku kepanggih kalih sampean wit wau. Sampean malah diamuk sing duwe gawe. Lah kok iso? Lah ketoprake bajang. Nggih. Tak wene ngerti makome gurumu Syekh Siti Jenar. Nggih. Nanging aku tak takon. Nggih. Umpama iki mbutuhake pangorbanan ngono kepiye? Napa melih kok namung bondo donga? Menawi perlu nyawa kula doaken Kanjeng Sunan. Alwadu daino. Nggih janji pinangka utang. Nih, Nggih. jumujuka ana Masjid Agung Demak. Sujuta nyang pengimaman. Ing kono insyaallah mengko bakal ngerti makome Syekh Siti Jenar. Oh kados ngaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak topi. Cilaka Rama Bonang, cilaka perkara apa? kula niku kelakon badhe gelut karo Londang.
Lu bola-bali aja kok pateni. Sing nyaruwus lu kali jaga terus. Dadi kali jaga nyarwus anggon Udah. karo Kula nggih ewuh plemployam pelayu ngoten. Lah iki Dos, Pripun? urung tan urungo mesti dituduhke makome gurune. Lajeng Lah iki lontang mesti bakal sujud utawa sungkem ana ing kepundunge Syekh Sitijenar. Lah iki mengko limpe sanga mburi. Lontang pateni ya. Mboten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Miturut pangan kekari Kanjeng Sunan Kalijaga. Aku keng supaya sujud ing pengimaman. Yo, bakal tak lakoni. mat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Enten apa niki rame-rame? Enten apa? Enten apa Rama Kalijaga? Lontang mati. Lontang mati. Lho ngene kok jare ulama, jare wong muslim ana kedadian kaya ngene ora maca istirja kok malah alhamdulillah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasep lontang mati. Matine dilimpe ana pengimaman. Iki cetha sing mateni mesti wong ora duwe agama. Wah, jenengan niku. Nek wong duwe agama ora bakal kok mateni wong ana ing pangimaman masjid. Ya, sepisan matine lontang iki dilimpe saka mburi. Ah, titikane napa? Titikane tatune lempeng sisih tengen. Ayo, nek wani adu arep mesti lempeng sisih kiwa. Bener. Nggih. Nek ya ora apa-apa mbok menawa garise pepesten. Lontang kudu mati, nanging sing kebangetan sing mateni. Muga-muga sing mateni lontang ibarate wong nandur, muga gelis ndang ngunduh kowe ing pakarti. Saya meneh kok umpama ana sing dalangi. Iki mbok menawa neraka sing paling ngisor papane. Kok do cilang-cilang kaya manuk enom iki lho apa jane? Rama Bonang, Kepiye? terus nggih, mbok menawa kanthi matine lontang iki bisa mahanani tentreming Kasultanan Bintor Demak nadyan mawa pangorbanan. Nggih, nggih. Muga-muga arwahe lontang tinampa ning ngarsa dalem Allah taala. Amin. Sekabehing kaluputane bareng-bareng dipendhem ana bumining pangapura supaya tuwuh karahayon lan keselamatan. Amin. Muga bisa lumeber manten kagungan kersa sabubaring pahargyan mugi tansah pinaringan panjang yuswa sarta cepak rezekinipun. Amin. Awiyatan paripurna. Assalamualaikum warahmatullahi